Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC. Selamat pagi ya guys. Ki DC karo Dek Dinda arep neng kecamatan guys. Dek Dinda kuwi apa Dek seleksi wisuda akbar. Nyuwun doane buat semua family online nggih, mugi-mugi Dek Dinda saged mengikuti wisuda di kabupaten. Iki engko ning kecamatan niku nek Dek Dinda iso lolos guys, iso mengikuti wisuda di kabupaten. Nyuwun doane, nyuwun dukungane, nyuwun apa Dek? Pandungane nggih, nyuwun iya ya guys, pokoknya intine yo nyuwun doane muga-muga Dek Dinda saged lolos nggih. Ya wis ngono ya guys, yo dilanjut ning kono neh wis dinteni Om. Kue Cindy yo wis mangkat. Ngono nggih. Yo. Alhamdulillah guys, kita tekan lokasi. Iki sebelah kecamatan ya guys, ning Masjid Besar At-Taqwa. Ini rombongannya wis udah teko. Salen anakku. Lho lagi roke yo ijo nek Dek nek barengane kok jerene ireng. Lah nek nge-share ning grup yo ijo. Lah yo Mbak iku meng nek roke ireng jane ngono. Lah yo ora ijo yo Dek, wong di-share ning bucarek tak celuk Dek niki lho. Enten. Lah tak celuk bu yo tuwek aku iki. Bucarek tak celuk Dek ini. Lah yo celuk bulak tuwek aku iki. Celuk Dek. Aku nggo bekel lho tadi bilang. Ada untuk mriki lho kan. Lah kayak yo bekel ae. Lah nek anak-anak yo nganu ae. Yo aduk digawakno bekel. Ora ngangkat kok gak ndang bisa. Lah yo nek ndang di-share esuk mah lho wong roe ndek yo ijo. Ora apa-apa Dek, enek batore. Ape mulih neh kok alah adoh. Ora usah. Oh nggih. Dinda ndang rono sik, Dok. Ayo ndang dorene nah. Ndang dorene. Dek engko nek iki kan wis gak oleh ditunggoni sing tuwek nggih, orang tua kalau boleh masuk. Dadi engko nek awak mes mlebu engko ibu ki pulang dhisik, kene wayah ngono dijemput. Ndang antrian kan ndang onut batore kan jupuk nomor antrian. Waalaikumsalam. Wis muga-muga lolos nggih. Nggih, Dek. Wis daftar, wis mulai daftar. Alah kok ndroyo mung niki yo enek budhe. Lah kan Mbak Lis. Sik paling Pak Dik ketok gak melok ya? Mbak Arin tok iki. Paling Mbak Arin iki budhe. Ndra wis didaftar budhe. Wong kene kan anu. Kene iki pertama iki jerene Pak Dik kae. Oh, tapi mulai cek jemono. Heeh. Seragamnya kan beda-beda. Wong kene seragame ngajine yo ngono.
Iki sebelahnya kecamatan, guys. Sing sebelah kanan kokonone jalan guys kecamatan. Iki Masjid Besar At-Taqwa Randu Blatung. Gak pamit sih ndi. Kowe langsung mantuk ae kene. Lah yo. Heeh. Wis gak apa-apa wong anak budhe. Lah yo. Lah wong yo anak budhe ning kono. Mbak Lis, gak omong budhe nek engko nek wayah mantuk kon nge-share grup ngono. Pokoknya sebelum pulang iki pokoknya ndang kon nge-share. Kene kan iso persiapan go. Yo wis, arek ari ngono. Lur wedok lah. Entuk warisan, guys. Dikei beras anak lanang ki lho. Jare didang iki rasane gak enak. Gelasnya tinggal lah, Mas. Enak gelasnya jero kuwi. Oh, sak toples. Tak gowo tenan lho Mas, makasih lho ya. Wes. Pokoknya wis rezekine lancar terus, gonggo. Dikei beras, guys. Didang ki gak enak jare iki. Sing pari kok tandak kan rapatek normal. Dhisik iki wis tekan omah iki, engko nek wayah mapak Dek Dinda yo dijupuk neh, guys. Nek terus diandapan esok apa meruput nang apa teko kono ya wong tuane ora oleh nunggoni. Didhewekno lho Mas, aja diwarna sing kok ngene Yongsi. Kuwi engko dienggo nyumbang ae wong jere didang ya ora enak. Beras ora normal. Dekek ning karung dhewekno. Ya jenenge ora normal ki ya paling sing separo enek, separo ngono kae lho. Iki sih tak lanjut gawe kering, guys. Engko sore nek kondangan ki sing karek plak-plek. Engko sore kan kondangan. Punjul luweh kuwi. Kena nggo nyumbang. Sing sak buntu ndik iki lho kuwi. Rusuh ora? Wis, iki engko karek nunggu kacang godhoke, guys. Kacang cinone urung teko. Ndik iki jeruk. Terus iki salak iki ditumbasno Mbak Ana iki lho. Nek sore. Karek nunggu kacang. Iya, Mas, beras iki piye sik tak delok. Wis nyelepno aku. Walah, ki sing nyelepno mbok terno wae Mbak Nur kae sore-sore kae ya. Walah. Jane nek beras iki gak nyacat ya apik ngono kok. Paling rasane sing gak enak. Anu, beras gak parine iki gak normal ngono kae lho. Dikeki kon gowo ya tampani ya, guys. Lah piye Mas tak ijoli beras aku ngono. Ya Allah, Dede. Aku wis akeh berasku. Lah piye? Lah sakmene kae aku ngono. Mosok diwekno nganggur. Kae dhuwit aku ngono. Yo banget tenan dadi Pak. Alhamdulillah muga-muga rezekine lancar terus, diparingi sehat. Paringi panjang umur. Mau sarapan ya? Wis gelasnya nang tak ternak. Lah gak sampean no? Aku tak sarapan. Sarapan jentang sarapan ya. Emang tak swambel nondok, guys. Lah aku gage-gage tak gaekno masakan apa ngono, tak sambel nondok. Tak kayak sambel sing pedes ngono. Imang esuk wis nyicil goreng kerupuk imang tok sak toples. Iki kracake yu ijek, engko dhisih
pesen lontong, terus pesen sego jagung. Dadi yo enek lontong, enek sego jagung, enek rica. Sesuk, guys. Pokoknya hari kanu niki sesuk dina Jumat. Sesuk iki yaene wis rame ya, Mas. Kondangan ning Sendang. Pak Suyi ning pasar, Paingan, guys. Soale jemah paing ki yo ning pasar Paingan. Engko sing kondangane Sendang terpaksa aku dhewe ya, Bapak. Lah piye? Mesti lah. Jalan lah nek 8:30 cakote jam piro? Kuwi. Maksudnya mulai ini kondangan kuwi lho. Paling jam 09:00 kuwi. Besok biasanya. Lah iya. Lah aku kan wis di sing tukang rias iki wis rene aku. Apa dindasik engko sing tak kon rias. Iya. Aku tak kondangan sik ngono kok piye. Sarapan guys, lesu. Sarapan jentang sarapan. Halo bae. Iya, tak terne. Mbok panas ya. Ya Allah. Pokoknya Masya Allah, subhanallah ya guys. Niki lho. Orang mati enek. Terus sakmene iki enek 20 kilo. Kene enek 15 kilo enek ya, Mas. Ya Allah, nang beras enek 15 kilo lho, guys. Diterima diwehno nganggur. Aku kok gak iso mbayangno ya, cara tuku yo dhuwit piro. Tak ijol beras yo gak gelem, tak kei dhuwit yo gak gelem. Wis pokoke bejo donya akhirat nemu anak lanang, guys. Anak lanang wis gede-gede wis karek ngarahno ngene-ngene, pertimbangan ngene-ngene. Tapi kok yo dhisik sampai gak iso mikir enek panganan apa, duwe panganan apa selalu ingat dhisik sama Pak Su. Bature do dikei sate ayam, do diteri sate ayam 20 sujen ya. Pak Su peh gak doyan pitik potong ya ditumbasno sate kambing, guys. Opene ra kaprah yo ora dulur, ora tangga ya dadi anak lanang. Wis pokoke subhanallah tenan nggih. Masya Allah, iki cara tuku ngono wis dhuwit piro ae lho, guys. Sakmene kae. Nek ngewehno ki ngene iki, Mang. Dek, aku ki nyelapno sing kok tandak iki rasane berase segone iki gak enak, Dek, ngono. Segone iki jerene rasane iki kaya blenyek-blenyek ngono apa piye ya, Mas? Blenyek ngono. Didang iki gak enak, guys. Iki tak wehno sampean kabeh, Dek, gawonen kabeh, tapi nek cara mbok dang nek gak enak ya dienggo ngakon nggo nyumbang, guys. Pokoke nggo nyumbang nganu de sampean kan kerep nyumbang ngono. Ya Allah Gusti, gak iso bayangno sing malah kudu nangis. Lagi Pak Suni iki bertumbas 20 kilo. Ngene Mbak Yuni. Terus tak masak tak nggo ater-ater kae, guys. Tak nggo ater-ater kae entek. Kira kilo yo 15 kilo. Iki paling wis enek nek 5 kilo apa 6 kilo. Entuk tuku berarti dua-dua ya, Mas kae. Susuke mbok kon ngekeki neh kae ya. Ter wong akeh, guys, yo adane lah yo panggah. Entek akeh wong yo ora trimo siji wong loro. 30 orang. Mbak Pon. Mbak Pur. Wis lho kowe teko maneh, Om? Emang langsung balik kok? Oh, tak kira ning ndi ngono terusan. Iya, aku ya Dinda tak tinggal mau tak pamiti langsung tak tinggal balik. Engko di-share ning grup ya, karo Bude. Lah, makane tentang persiapan. Persiapan sing lho aku wis bar ngeterno kok kono kok. Aku wis bar ngeterno terus tak tinggal mantuk. Wis ngene ya guys, pokoke isane dhisik bales karo anak lanang cuma mendoakan muga-muga diparingi rezeki lancar terus, rezekine ngalir seperti air zam-zam yang tiada hentinya, diparingi sehat selalu, panjang umur ngono ya Le. Cah loro kuwi nek ngopeni dhisik karo Pak Su nek nyengkuyung nek
Apa ae kaya ngene guys, panganan sing duwe engko diluk-diluk dindak yo disangoni dopo lah. Pokoke iki gak iso mikir dhewe malah kudu nangis nek tak eling-eling. Jenenge ngeweki beras, setiap nyelepno ape bodo kae guys. Kae dikei 20 kilo ape bodo kae nggih. Mulai poso sampai ape ditinggal ning Kertosono kuwi dhewe yo diparingi 10 kilo dadi 20 kilo. Lorong iki. Wes, masya Allah tenan. Muga-muga yo lancar terus yo le rezeki. Guys, iki saurunge jemput Dek Dinda. Maksudnya kan urung entuk. Apa kuwi kabar kok grup yo guys. Iki sementara saurunge Dek Dinda mantuk iki tak sambi goreng kering guys. Tak sambi ngering tempe, engko sore nek wayah gawe ampeng kan karek plak-pluk iki minyak iki wis panas iki guys. Tak sambil ngeplungno tempe. Jadi ini desih itu gak ganti baju guys. Engko di-share ning grup nganu langsung iso mangkat bledas ngono lho guys, ora sah to neh ngono maksud iki. Iki wis ngene iki ae. Tapi pulangnya jam berapa ini belum tahu guys. Maksudnya kan kayak arah-arah aku jam 12 atau jam 10 atau jam 11 ini belum tahu. Yang penting desih kan wes siap. Jadi engko enek apa kode ning grup, enek kelunting, enek WhatsApp, grupan karek peletas, karek jantal ngono guys. Iki engko tak irisno lombok, brambang, bawang. Jadi guys, kok keringnya didadekno misan ya apik nek isih enek waktu maksud iki nek ora cepet mapak ngono lho. Cek nang omah kaya diirisno bawang, lombok. Sambil guys. Ini ngirisi lombok, brambang, bawang. Oke guys, mulai gawe kering. Ini tak masukkan pertama kali lombok, brambang, bawang guys, ini lombok hijau. Terus lanjut ki lombok abang karo laos, terus salam. Ya, serang guys. Karena nambahi garam karo royco. Royco ya guys. Buat bariki terus ditambahi uyah. Mbah kok hotel ku ngendi iki kok erok-erok iki. Guys, tambah hotel. Hotel ini kok. Oh iya uyahe urung guys. Kali ya, nanti kayak uyah rasen gitu.
Dan iki nek kacang tinone barang malah enak, guys. Tapi dhisik ndek iki tumbas kuwi ning gone bakul rayeng kuwi ngepasi ora enek. Ngepasi kosong. Jadi arep golek rono-rono ki wis males, guys. Penggiyane iki walah saking sibuke iki. Melayu rono, melayu rene, ngurusi kono, ngurusi kene. Terus lanjut iki gula klopo. Tak paringi gula klopo 1 biji, guys, iki mang, guys. Ngenteni layune ya, guys. Guys, ki lanjut arek ngeplungno tempene karo tahu. Ini tak tunjukno, guys. Warnane ayu ya, kurang kecap tapi kecapnya mau urung tak paringi kecap. Diparingi kecap, warnane jadi merah merona, jadi kecoklat-coklatan ngono ya, guys. Ayu, rasanya yo enak iki. Wis tak tambahane kecap, guys, wis rondok ayu sithik. Tambah kecap. Wis gak usah ireng-ireng, nek pirengan malah welik ya, guys. Mondo-mondo ya. Rupane wis ngene iki ae, warnane malah cantik. Tak suwepilno hidup, guys. Tak sepilno kok kedaan. Kecape iki urung meresap. Tak kayane banyu sithik ngene begini ben meresap kecape, guys. Alhamdulillah, guys, wis mateng keringe. Engko sore karek nggawe mie karo masak buncis. Nek ngene iki kan ora gampang mambu ya, guys. Dicicil, maksudnya diloloni kan iso. Gak gampang mambu. Soale desih kuwi mergaene iki ora ning omah tok, guys. Engko sedilungkas wis mapak dik Dinda, kae arep ngewangi ngrentengi buah-buahan sayuran ning gunungan. Kayak koncone wis do nglumpuk kabeh ramene kaya mbah ki desih malah urung iso rono. Lanang wedok ki pokoke wis sayuk rukun, guys, gotong royong. Enek sing ngrentengi kacang, enek sing mbah lah, pokoke wis do sayuk rukun. Alhamdulillah, guys, akhirnya entuk ngering desih iki wis rampung, wis tak entas. Wis ngono ae nggih. Kontene iki desih karek nunggu apa ki kabar sing Dinda ki mantuk esuk apaan ngono, karek ngingetinin HP, guys. Maksudnya rek nunggu kabar kok
kecamatan. Maksudnya iki wis oleh dijemput apa urung ngono, guys. Iki dhisik ngenteni tak sambi apa ya nyapu-nyapu apa ngono, guys. Wis ngono ae nggih kontene. Sesuk dilanjut neh. Pokoknya bolak-balik matur suwun sanget. Video utawa kontene keluarga DC sampun ditonton, sampun disupport, sampun di like, komen dan subscribe. Matur suwun dukungane, supporte, pandungane nggih. Doa baik kembali baik. Donga dinonga ya guys. Semoga sedoyo family online dimanapun panjenengan berada, yang ada di luar negeri maupun yang ada di Indonesia, semoga semuanya selalu sehat, panjang umur, lancar rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Yuk guys, sehat-sehat selalu, panjang umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.